bapak iku ora gelem sarean ora tak pijeti. Pak Yoyo niku Bu. Iya, nang pijet iki milih. Sanggon tok. Napa nih Bu? Mboten ngoten asine. Kula niku lho teng omah mboten ngoten Mbak Brigita. Sing intine niku anu lah. Napa? Engko tak WA lah. Tapi mboten lho Mas. Keharmonisan rumah tangga niku Mas Cahyo. Itu harus tetap kita jaga. Loh betul. Soal usia itu adalah hanya hitungan angka. Namun cinta harus tetap membara. Semoga temanten berdua cintanya akan tetap membara sepanjang masa. Seperti cintanya Pak Cahyo Kuntaidi dan Ibu Sukesi Rahayu. Mbak Piai Masem ning apik kata-katane. Kaya wayange Masem masamu nggih. Jenengan niku menikah berapa tahun, Pak? 15. 15. Niku jenengan pacaran apa mboten? Aku. Kali Bu Kesi. Ora ngangge pacaran aku. Langsung menikah, Pak? Gelem ora gelem, ayo rabi langsung. Malah ngoten niku malah dadi nggih, Pak. Nek pacaran-pacarane malah gak dadi, Pak. Oh, mergo kesuwen le penjajakan. Ayo ngono kuwi. Oh iya Pak. Ngono kuwi. Ora, aku ki nggur tekon lho Mas, menawane aku ki yo iso bar pacaran terus menikah ngono kuwi yo. Ya Pak ya. Iya betul kaya ngono kuwi. Sing penting wis to awakmu arep piye monggo nek wis rabi ya wis ngono lho. Biar intine ngono kuwi. Kalau rabi bangkah tenanangan tak pelinteng kowe.
Mbok yo mesem mrengu petahe apa mbok yo guyu petahe apa Alhamdulillahirabbil alamin. Mas Gareng apa Tru? Kowe Bagong siap rampung gawean awake dhewe ngeterke Ndara Werkudara. Ya. Iki ripalungguhane kari suka parisuka yen nggon wayang adate diarani goro-goro. Betul. Nggih, ngoten niku. Alhamdulillah mituhu dawuh pangandikanipun pepundhen kula ingkang winantu ing pakurmatan nggih Bapak Sukamto selaku kami tuwa. Sekalian Ibu Pujiati ingkang lenggah wonten ing Karanggayam. Apik banget iki jenenge ya, Karanggayam. Ya. Trisana Mbabatan Ponorogo. Anggenipun Mahargya Putra Mbiwado Siwi. Mboyong temanten ing antawisipun nggih Mas Arizal kaliyan Mbak Dinda. Moga-moga Kang Sinedya teka, Kang Cinipta dadi, Sembada Kang Jinangka rahayu, Kang tinemu Basuki, Kang KSD ya, Tru. Nggih. Dasaripun Bapak Sukamto ngawontenaken pagelaran wayang kulit kados dalu menika kejawi caos panglipur dumateng sedaya para lenggah, para sutresna budaya, para kiai alim ulama, ugi nyuwun berkah pangestu panjurung dumateng sedaya para rawuh. Mugi andayani dumateng Bapak Sukamto sagotrah satemah anggenipun sugeng wonten ing alam Padang menika tansah kalih saking bebaya, kalih saking Sambikala, Durga Mendak Kala Sirna, Yuwana Basuki. Tur iki anak tunggal ya, Tru. Nggih, untang-anting. Untang-anting wah jan Mas Rizal. Ya. Mula raneh ramoka sore mau ngangge ngruwat Amurwakala sing diasta karo Mbah Gita. Ya, ngruwat, Tru. Ngruwat niku budaya. Aja nganti dicampur aduk karo agama. Jane niate padha nyuwun keselamatan marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ning wong Jawa ki lak kreatif mula ngangge ruwatan. Ruwat kuwi tegese ngilangi sukerta wangke, ngoten nika. Supaya ingkang dipun ruwat menika kalih saking bebaya, kalih saka sing jenenge Bathara Kala. Ngapa kok diarani Bathara Kala? Kala niku wanci. Muga-muga nuwun sewu Mas Rizal di setiap waktu esuk awan sore bengi niku tansah kalih saking Sambikala mboten wonten alangan setunggal menapa mila Bathara Kala. Ngono kuwi. Bocah siji untang-anting, ana sing arani lumunting lan kebanting ngono kae. Lah anak loro lanang kabeh kuwi jenenge uger-uger lawang. Anak loro wedok kabeh kuwi jenenge kembang sepasang. Anak loro lanang wedok kedono kedini. Wedok lanang kedini kedono. Anak telu lanang wedok lanang sendang kapit pancuran. Anak telu wedok lanang wedok wipancuran kapit sendang. Anak papat wedok kabeh serimpi. Anak papat lanang kabeh sarombo. Anak lima lanang kabeh Pandhawa. Sing jenenge bocah Margana lahir ning dalan kuwi kudu ya klebu bocah Sukerta, pangane Bathara Kala. Bocah Kresna sing ireng tungteng ku ya pangane Bathara Kala yen ora diruwat, yen sing percaya. Lahir kalung usus
pangane Bathara Kala. Wong wedok ngrubuhke gandhik, pangane Kala. Wong wedok ngrubuhke dandang, pangane Kala. Wong syukuran rawayangan, pangane Kala. Ayo, gandengane kabeh enek dewi ngono kuwi. Nggih, matur sembah nuwun. Tasih sowan jangkep menika waranggana wonten Jikro Lu 456. Nah, iki waranggana patene Madangkara ya iki. Upami wonten sanese ngoten nika mung banjelan nika namung cara pemain cadangan. Mergo intine mboten saged. Wiwit saking Jawi piyambak menika Mbak Lia Sundari made in saking Sragen. Menika seniore para waranggana dasare nggih ngrampungi damel. Gending menapa kemawon ingkang kaitanipun kalian gending klasik, modern, kreasi, Mbak Lia menika sampun menguasai. Cara wong bal-balan, Mbak Lia niku dapuke dadi kiper nggone mburi dhewe. Murep ning gawange. Ha iya. Ngono kuwi. Dadi mbok penyerange apik kaya apa nganti lolos, nggo nggen ke tengah lolos, beke lolos. Engko mung tergantung Mbak Lia piye. Lah kaya ngono kuwi. Ah, jan elah, jan. Sinden tema. Ya kuwi. Ingkang angka kalih menika Mbak Tri Hastuti Retnawati ingkang kala sonten dados Sri Tanjung. Wah, jan. Bareng dadi Sri Tanjung pecah pamore luar biasa. Mulane ramukal lurah-lurahe kabeh do gandrung karo Mbak Tutik. Pancen pas dadi Serigala Sri Tanjung. Heeh, dadi Sri Tanjunge pancen gemeske tenan e. Ha iya, bokonge barang diganjel. Ah, lho, iya. Ora apa-apa dadi lan apike, dadi lan becike. Ya, pancen ya kaya ngono kelebihane dhewe-dhewe. Mbak Tri Hastuti Retnawati kalajengaken ingkang angka 3 menika Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni, dosen isi Surakarta jurusan pedalangan. Mata kuliah tembang kalian karawitan kalian sanes-sanesipun ingkang magepokan kalian teori. Ngono kuwi. Nggih, lek teng kampus niku dadi dosene mahasiswa, yen teng mriki menika mengabdi kepada warga masyarakat. Mergo sing jenenge dosen niku duwe kewajiban tridharma, perguruan tinggi, penelitian, pengabdian, terus karo apa sih Bu sih? Penelitian, pengabdian karo apa? Tugas pokok mengajar kuwi sing baku. Oh iya. Ngono kuwi. Wis didongakake Bu Kesi tetep sehat, panjang umur, awet nom. Ya, Mergo kuwi aku niteni wong iki lek anggere ahli tirakat. Walah tenan. Awet nom. Ya to. Ngono kuwi. Poso lek wajib genah. Poso sunah ra nate leren. Wingi Idul Adha ya poso. Kancane dhewe ora poso, Senin Kamis dhek ya poso. Ya, niate ngibadah. Diet niate. Malah diet. Lah malah apik entuk loro-loro gawe ya kuwi. Ayo. Tirakate luar biasa, prihatine luar biasa. Lah ngibarate napa niku wong dol tinuku sing nuku niku kula. Dadi sing nemu kepenake kula, ngibarate tanduran krembuyung sing ngunduh niku kula. Mergo kula niki belas mboten nate prihatin ra tau tirakat. Bejo kula iki kados ngoten niku. Mula ya diman-iman ya truk nadyanto akeh dalang-dalang iki sok miyar-miyur ngono kuwi. Lah aku ra wani mergo wahyune kamulyan katentremanku ngene Bu Kesi kuwi. Aku iso nggambarake pamane aku neko-neko dier ngono akhire pamane lho. Amene aja nganti terjadi pegatan. Aku mesti dadi kere kok mesti. Iya ta. Ngono kuwi. Mergo wahyune nempleke ngene Bu Kesi, aku kuwi mung kari nunut ngono. Iya, bener. Kalajengaken ingkang angka sekawan menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni. Nah menika lurahe sinden-sinden ya manut kabeh ya. Aku arep nunut ning HIS ra entuk. Ha ya. Aja melu kene rasan-rasan. Oke, ora apa-apa. Ya pancen nek sinden. Kalajengaken rek Mbak Dian Munasiroh kala wau saking Madiun, saking Pilang Kenceng, kalajengaken menika Mbak Birgita Ayu. Wah, alhamdulillah iki pirang-pirang panggung Mbak Birgita iki ra nate absen. Terus rajin masuk Madangkara, pentas teng pundi kemawon mboten keri. Itulah kesetiaan seorang Birgita Ayu. Muga-muga sok yen palakrama pikantuk priya sing bener-bener setya bekti lahir batin tresnani karo Birgita Ayu.
Iya. Dongane kaya apa kuwi gumantung karmane kok kuwi, Truk. Nah iya, didongakne sing apik bocah kaya ngono. Nah. Iki sing lagi sedakep iki, wah, kaya golek kencana. Kaya boneka iki winong. Lek ora dandan jan ya ayu biasa. Ning bareng wis dandan lho kaya ngono bocah iki. Iya. Mula ya dadi bunga pentas temenanan, bocah ayu terus ya kemayu. Suarane ya becik, lelewane ya milangone tenan. Ya, ngono kuwi. Aku iki mung iso nyawang. Ayo. Kaya ngono kuwi cah ayu, kuwi cah cantik iso nyawang tok. Iya. Aku ora butuh nyawang sinden. Nyawang sinden malah kelangan duwe, lek nyawang debok malah entuk duwe. Nah iya. Kuwi tegese duwe pedoman sing apik. Heeh no kaya ngono. Timbane dikepruk parut. Nah iya. Iki mau anek pamundhut ya kuwi saka Bunyai sing ngersakake Tombowati Mas Taslim. Nah nggih. Tombowati pamundhute Bunyai Ismi saking Pondok Pesantren Anur. Coba diaturake luwih dhisik. Monggo anu bagi buka celuk napa pripun kula nderek. Nggih. Enggak Mas Taslim. Tombowati yo. Pelok nggih. Sing adate no ne no ne no ne no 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 ne no no ne no ne ni no ni no ni no ne ni no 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 na no no ni tantak ndare na ne no no ni luwih becik patenono. Lha. Ngawut pelok iki lho. Lho dipelokne iso kok ya. Nah iya. Yo Mas Taslim yo.
insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi. Amin ya rabbal alamin. Sing akeh banget tru iki pamundhut sing rung diaturake. Upamane apa? Setya tuhu iki. Ayo. Iki gandeng ya temane bab pernikahan lek ngaturake setya tuhu iki pas iki. Ya, bawane tak nyuwun karo genti Mas Joko, coba kaya apa Mas Joko engko nggen tembange nyuwun karo Mbak Dian Munasirah. Ya setya tuhu. Kaya ngono kuwi. Iki duwe penggirong loro ya jotos-jotos kabeh. Ha iya. Jotos gundule ndasmu pecahi ora. Suarane apik-apik kan lho tegese ora bergas, duwe ciri khas dhewe-dhewe. Ha iya, bergas lek. Ngono kuwi. Terus wis hoping karo Pak Marno, nggen kula mang tambahi kajeng iki ketok. Ayo. Mboten nggen kula, Pak, nggen kula. Wis senengane gawe-gawe ora. Maka Mas Joko, dandang gulanipun pamintaku nimasita atot tansah rerun tungan ing sarina sawah datan kinggang sarambet lamun adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat sida asih nano pindha mimilan mintuna ayo bareng nimas anetepi wajib sida asih bebrayan matur sembah nuwun Mas Joko. Langgamipun Mbak Dian Munasirah karo nggih jumeneng cobi Mas Edi. Rebabipun diimbo kaya biola. Aku repot bari ngedum amplop wis tok saiki sik ora. Monggo Mas, mumpung menika Mas Mahmud mboten enten. Iya. Hubungane apa kok ya ora. Nggih. Wah, nggih. Mas.
melu iki? Mboten, Pak. Oh, tumut ayahe. Nggih. Oh, alah syukur. Dan nek arek karo Mas aku panggungku dadi sepi. Ayo. Dan nek sing kebegajik. Ayo. Jenenge bocah, apik malah dikenalne karo gamelan sejak dini ngono. Heeh. Anggere Areka putrane Pak Heru karo anakku. Wah, wis kayeng pisan. Ayo, heeh. Ndek iki ning Karanganyar ndelala entuk kamar berase. Ora nonton wayang do turu kabeh. Ayo. Nanti rangkunge angel digugah. Iya, ben kesel. Heeh. Yo, dadi lek sampean pisah ngene kono melu bapak ya si Arka. Anu, Pak, benjing menika ajeng pentas. Arka. Wih lah dalah. Makane terus pentas perpisahan. Ora dhek dapuk apa? Nari Cina. Waduh, apa men kuwi nari Cina. Iki. Lah Cina iki piye lagune sing piye? Nari kok nyanyi to. Nari. Kok ora diajari Jawa sih langsung Cina iki lho. Fujiak ngono kuwi. Mboten sanes. Sing piye? Wameng si sangsani si sangsang ngoten lagune. Oh iya. Wameng si sangsang. Apik si sangsang. Nanti ta pentase nang sekolah? Teng anu Golden Resto. Oh alah. Endi kok? Embuh aku urung tau ro aku Golden Resto. Aku jenenge apa jenenge level kitchen jare cah-cah urung ro. Ora tau karo dijak bojomu. Aku gak jaron aku hek ae aku. Kono asih rasa udut. Ayo. Ya, Mbak. Mugien tok berkahing widi Terima kasih dumateng Mbak Dian Munasiroh. Nggih. Podang kuning akeh sing ngersakake iki klebu Bapak Latif Sugiono lan liya-liyane. Sing nembang sapa? Coba Mbak Birgita. Mbak Bir wis umur wis 24. Ayo 26, 27, 28 terus palakrama. Ayo. Nah, kok iso disengkuyung bareng-bareng nek Brigita ki rapi. Sengkuyung piye kaya apa polahe? Tak wasitane kaya apa? Ayo. Aku tak sing dadi gowoke. Ayo. Bumi Rejo. Ayo. Lha cara mbiyen ki enek ngono kuwi. Wong lanang lek arep bar sunat ngono menjelang rabi men iso gawe senenge wong wedok ngono ki digone gawok dhisik. Lho, kuwi ora saru pancen enek benar-benar terjadi kaya ngono kuwi. Ayo. Sing ancat ya, ancat. Apik temenanan. Ya mergo akhire ya jane korban politik akhire mergo anane kae jane gerwani kae ngedekne sekolahan apik lho gawoke jane. Ning mergo kuwi tersangkut G30 SPKI akhirnya sekolahane dibubarke klebu gawokane ya wis remuk-remuk dadi rempon wisan. Ha iya. Anak-anak raja yang digawokane kok. Ha iya, Ayo Bir, coba kaya apa? Ayo. Meneng Bir. Iki patihe podang kuning coba kaya apa? Aja ngono, Pak. Lah timbangane dadi ratu gubuk asmara iman-iman ayumu. Kula mending dadi ratu tiwas dadi patih, Pak. Lah lek ratu ratune gubuk asmara lho wong patih ning podang kuning lho ngono. Ya betul. Engko pae dikomplite pati enek tumenggung enek komplit ngisor barang. Ya. Nggih. Lah ratune pundi, Pak? Hah? Ratune. Bukesi. Oh, ratune Wah, Bukesi. piye to kowe masamu? Bukesi iki ratune kok. Ratu. Nadyan wujud temong
paksi. Suarane ya bening jane lek tetekno bir kita. Kok yang apal materi bening dek. Yayo halus manis nengsem make Menika ugi dipun pundhut saking Kesatuan Linmas Trisana khususipun Karanggayam tertanda Pak Saiful. Nonano golek isi podang jenah yayo Iba bunga ing atiku no nyanding bisa caranya pripun toh Pak ben bervariasi caranya gimana? Caranya gimana biar bervariasi? Lah perlu kreativitas ngono kuwi carane. Ayo Pak. Ya monoton ngono kuwi nun saya lek monoton engko sing mirengne barang ya jangkoke ngono nah ngono kuwi. Mergo cengkok itu adalah perwujudan dari perilakumu di rumah. Cengkokmu biasa, nek omah ya biasa ngono kuwi. Buka si ambak mes 50 dhek kaya kitiran kok. Ayo. Iya. Le ngopeni anak. Heeh, ngopeni anak. Ora mung trimo anak. Lah apa? Sing tak openi ora mung trimo anak. Lah Malah kepara bapake sing paling nemen bir. Loh, Dadi Pak iya niku Bu. bapakmu iku lek ning omah iki pelayanan biasa dhek ora gelem. Waduh. Kudu super ekstra. Lah iya no. Contone pripun Bu? Contone Nggih. nyuwun pijet. Pak Cahyo iku yen misale bar apa jenenge ndalang ngono kan Ayan, saya. nggih. Saya iku, Sampai, bapak iku nggih. ora gelem sare yen ora tak pijeti. Pak Yayak niku Bu. Iya, nang mijet iki milih. Sanggon tok. Napa nih Bu? Mboten ngoten, Dengkul. mboten ngoten asine. Kula niku lho teng omah mboten ngoten Mbak Grigita. Sing intine niku anu lah. Napa? Engko tak WA lah. Tapi mboten lho, Mas. Nggih. Keharmonisan rumah tangga niku Mas Cahyo. Nggih. Itu harus tetap kita jaga. Lho betul. Soal usia itu adalah hanya hitungan angka. Nah, iki. Namun cinta harus tetap membara. Oh, iya. Semoga temanten berdua cintanya akan tetap membara sepanjang masa. Seperti cintanya Pak Cahyo Kunteidi dan Ibu Sukesi Rahayu. Waduh, nggih. Mbak Piyai Masem ning apik kata-katane. Kaya wayange Masem masamu nggih. Jenengan niku menikah berapa tahun Pak? 15. 15. Niku jenengan pacaran apa mboten? Aku Kali Bu Kesi. ora ngangge pacaran aku. Langsung menikah, Gelem Pak? ora gelem? Ayo rabi langsung. Malah ngoten niku malah dadi nggih Pak. Nek Dadi. pacaran malah gak dadi Pak. berarti. Oh, mergo kesuwen le penjajakan. Ayo ngono kuwi. Penjajakan. Oh, iya, Pak. Ngono kuwi. Ora, aku ki nggur tekon lho Mas menawane aku ki yo iso bar pacaran terus menikah ngono kuwi yo. Ya Pak ya. Iya, betul kaya ngono kuwi. Sing penting wis to awakmu arep piye, monggone lek wis rabi ya wis, ngono lho. Bir intine ngono kuwi. Kalau rabi bangka tenanangan tak pelinteng kowe. Ayo ngono kuwi. Apa to Pak? Pak. Apa ta, Pak? Ya pengene kabeh apik ngono kuwi.
Bir kita ayu, bir kuwi minuman, kita itu tembang. Karaoke berarti itu. Iya, Pak. Seneng nembang kok karaoke ora. Sik urung rampung to, Mas. Nyanding bisa dadi Batok. Jos luar biasa. Yo diaturake podang kuninge. Ayo Mbak Bir Gita Ayu sarjana seni. Oke. Esok maning omah wis ora krasan. Luhuran golek sing tak sayang. Moga-moga midarang gembung goleki.
Engko rampung wayangan terus sindene iki do salin ngrumpi ning pondokan iki nganti 5:30. Ayo omong rene entek. Arisan barang kok saiki. Ayo. Oh alah. Wis ben penting guyub rukun doan. Nong, pilihan nong antarane imbang ana katresnanku layang kangen. Tak tampa wingi-wingi. Hah? Oke, layang kangen oke. Apik. Layang kangen aja ya. Wis rampung oleh liburan ning Jogja no. Ampun, syukur. Kaya ngono. Dene yo aja ora petuk kowe ya. Pundi Pak jenengan? Aku Gunung Kidul. Lho sami, kula nggih Gunung Kidul. Aku Gunung Kidul sing ngidulne. Ayo. Aku neng nganu Lawang pantai apa to? Watu Lawang aku. Oh, saya kemarin di Pantai Ngobaran. Ngobaran. Iya. Ndelok bareng-bareng to. Kae nobar ngawut e. Ngobaran pancen kono anu ya akeh pantainya ada 22 pantai yen ra kleru. Ya. Ya jumenengan nduk Winong Nawang sih coba kaya apa. Putrane Pak Sugi. Layang kangen oleh Winong Nawangse. Mangga Madangkara dados. Yuk.
rek. Iki ngoten. Iki mau tembang lawas ning penah ya terus suwi ra metu jane lawas iki. Ya. Rama itu sapa wong sing ora kangen. Ada bojo arep turu anger merem. Gampang percaya bojokane priya. Ora gandenge kuwi tenan.